Kamu mau ngomong Iya deh aja. Gak boleh bohong. Coba mau ada yang Sholatullah, salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah, salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahil badri ya Allah. Ilahi salimin ummah minal afati wa nikmah wa min hamin wa min kumah bi ahlil badri ya Allah. Ilahi kfir wa akrimna binaili matolibin mina wa dafi masatinanna bi ahlil badri ya Allah. Yo, ya Allah Gusti, aku njaluk ngapura. Di bulan suci iki aku ra tau poso. Rasane bendino amung ngeleh ro rekoso. Apa pancen uripku iki kudu akeh dosa. Sesone aku mati pengen mlebu surga. Makane aku saiki eling sing kuwasa. Ben kabeh dosaku iki diampuni. Tak lakuke perintahmu sadurunge mati. Yeah, ayo cah, kabeh saiki do poso. Ben awake dhewe ado saka neraka. Sopo ngerti sesuk kowe wis ra duwe nyawa. Makane saiki elingo Gusti Allah. Salat subuh zuhur asar maghrib
maghrib nganti isya kuwi lakonono ojo ono sing lewat ojo lali amal sedekah rom bayar zakat insyaallah surga kuwe wis entuk tempat yeah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Andau. Ya, andau. Tawakan bagi lucu. Lengku papa, lengku lupa. Tepi bagi lucu.